apa nyata dalam mengadakan haul ora mung pengajian ora mung pengaosan ning panjenengane ya wis masuk berkontribusi nguri-uri kabudayan wayang purwa budaya ingkang adiluhung ya ki wayangan kaya dalu menika gelem ora gelem panjenengane sampun nderek nguri-uri marang luhuring kabudayan gong heeh to tenan nek kaya awake dhewe lak pelaku budaya awake dhewe nguri-uri ya nek sing urip-urip ora beda kaya Bu Hajah Rumini iki heeh tenan nek sing nguripi seni budaya heeh mula terima kasih matur suwun arikatu gozaimasu kamsia kamsamida lan thank you very much iki kaya ngerti-ngerti ya ya Kinu Pito tak nyuwun suarane Mbak Sendur ya engko dipara wong loro karo Mbak Ika ning sing arep Mbak Sendur mergo cara anune iki laire dhisik Mbak Sendur Kinu Pito niku kenek Singo Tirta kae ya oleh kuwi anu to gadhik galinding to gadhik glinding kok wis bahasane lha ya pundutan saka Pak Nardi Udi Jaya Mulya diaturke yamine dipak kok petete patet kok petete rumah aku nah sing mesti Mbak cakepane nderek panjenengan Ginu Pita nggih teng napa Ginu Pita niku artine apa Ginu Pita solae anut nggih oh minor sita ta kae lah kupingku kok mesti rapati cetha iki Ginu Pita niku Ginu Pita niku nggih niku Gita ya Ginu Pita ya Ginu Pita Pit ora tau ketok ta Pit kangku Kukilang nggih aja nganti kleru dek kapane Krisni aku kiler. Apa kukiler iki? Glinding ya Bapak Padi Adon abang lo mas abang layang-layang delok keplaane kendangi mesti Mas Puji istimewa tenan. Layak sendur leh nembang jangan karo tolah-toleh iki sapa sing ngendangi mantap nika nek Mas Badrus ini lak Pak B iki Pak T Pak Puji Mas Puji menika pancen wah aku wis rawuh panjenengan wis udakara pirangane taun kepungkur taun pira ya masih 99 nek ora salah wis 2000 dianggap 2000 setengah ngono wae apa taun 2000 setengah iki ngawur 2000 lah tahun 2000 neno nano mano empri